Ibu izin dulu ya Bu ya. Oh seperti biasa tidak apa-apa. Matur nuwun. Halo Mas Sabto. Aman ya? Alhamdulillah aman Pak, aman Pak, aman Pak. Ya. Mas Tri, saya ikut belajar bersama Ganindra Production ya. Siap. Oke, ayo Mbak Verlina Gani. Ayo Pak Bos, Pak Mardi. Ini dari SHN Pro ya. Pakai roll tidak? Pakai? Oke. Apa iki? Asik. Sak tenangane. Asik 2. Takdirku sing njawabke. Asik 3. Seliramu beda hati beda lambe. Suara kuntak iki jane. Basan rangke lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara hatimu. Matur suwun. Ganindra Music Production Indonesia. kalian SHN Pro. Bareng bose SHN. Ada Mr. Sumar. Summer Day. Duet bareng Verlina Gani Indonesia. Golane ya, Dik. Saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Arep kepiye maneh
Tunanetra luar biasa, matur nuwun Mas Mister.